Apa mau jawab? Paras manis esem lan kuyumu kini merintetin kang bisa laleke kamu kang mas ora ono liyane apa kaya kaya aset tatapan metromu nembus ing atiku agawe aku mung mikirke sliramu sliramu cahaya di rembulan kalah lawan esmu amu yang mas hawatin cerobatin pengen tanpa sesan ada rembulan. Rembulan bersinar lagi.